Langsung saja, tentunya salah satu penampi beken yang satu ini juga dimiliki Bumi Tahu Kediri yang sering sekali panjangan tonton lewat HP YouTuber Anda, bahkan view-nya mencapai 2,5 juta. Wow! Kagak usah banyak bicara, langsung saja ada Cakpo Multimedia. Terima kasih, kasih tepuk tangan buat Nova, Yuwana, Sepe. Musik, kita goyang lagi. Spesial buat tamu undangan Mbak Nova. Spesial. Ini tadi sudah di request. Lagunya sampean lagi Mas. Lagunya barang saya rasa. Rino wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan, bantal guling tak sayang-sayang ganti koyo wong kedangan. Jogoda Mas dikenongko biyen cedak rawan dikandong. Ning ngopo slira mulunga ninggal mulih ra kondo-kondo. Saben dino aku ngelamun paribasan hatiku bingung, janji seneng rawani nembung aku bingung ora ketulung. Wangi-wangi banyu ning sambung tak rewangi atus kungkum. Tresnoku ora bakal alung tak enteni yen masih kurang. Musik. Terima kasih Cak Mat. Siki musik. Nova. Aduh, cuma abang aduh. Hatiku rindu kang mas tenanan, kang masku pulang, kang masku mulih ning dalan seberang. Aduh, cuma abang aduh. Hatiku rindu kang mas tenanan, kang masku pulang, kang masku mulih ning dalan seberang. Sedereng banyu Kalimantan sing wis tau tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Saben dino aku ngelamun paribasan hatiku bingung, janji seneng rawani nembung aku bingung ora ketulung. Wangi-wangi banyu ning sambung
cutting. biasa. Ini perawan Kita Kalimantan, kasih. sahabatnya.